Diajeng Wanda. Dalem Mas Tebe. Tekoku ning papan kene ana 5 perkara kang bakal tak aturke wong ayu. Apa ae kuwi? Sing sepisan ya kuwi maca Quran sak maknane. Iku apa iso tombo ati. Tebak. Priya bagus Kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe ya ganti kowe Wan ya Bendara Pas. Bendera terus selendang kuning ya selendang kuning kang saking wukir swara kurang pramana ning wasesa ning wasesa bagi pecinta Niken Salindri bibar niki kula aturaken. Oh ngono ora kena diforsir suarane genduk Niken. Ya. Ya. Sane Niken ben sehat sik. Anggung romarang bendara dia sulistya pijer ngincangake Taman Kendang, Duk. Ya, Duk Angelia. Yo, semangat untuk AM Angel Mania Indonesia yang berada di panggung di Wijalaras Indonesia. Ya. Terus no sasideman. Ya Nduk, buka celuk. Ya. Luwe becik patenana timbang bepisahan. Yayong nadyan bocah gunung kadugan rimbun jiwa ragaku tak kurang kahormatan ambarang rubah ngarepi
Engko pas dangdut men direwangi karo genduk niken. Oh, ngono. Ah, ya. Luwe ya terus. Urip ana. Luwe becik urip. Kota gede. Ya, Nduk, dangdut no, Nduk. Ya.